iki riyen desa pundi, Pak? Iki anu riyen pondok. Desa. Yen mriko tang pundi? Iki mentok. Mentok iki asli dalan iki tekan Bital Batu. Niki? Nggih. Oh, tembus Glesung niku. Mboten nang Glesung kan irama apa? Nah iki mriki Bital terus Batu Kota, pasar. Iku saged. Yen bar desa pondok desa napa mriku? Mriku. Nggih. Mriku Jetak. Jetak. Nggih. Tuklok terus jetak nih, tuklok rien terus jetak, bar jetak ngalian, nyebrang anu Bengawan niku, tapi zaman rien buatan enten anu nih, buatan wonten niki jembatan nih. Anu sakit mias begi pak, sana nih. Nih sekarang buatan ini kan jalan tuyon, lap sing tinggi. Bekas bekasnya desa ada. Niku bekas-bekas rumah nopo pompak nih kok, pompak rumah, pondasi rumah niku masih ada. Thank you.